Pernah krungu kata-kata ngene pura, Mas? Ojo WA sik sadurunge aku WA. Pernah ya? Kuwi kata-katane ora miloho, Mas. Tapi resikone nyawa. Pernah ngono ora? Potongane ya pernah. Tak omong ya nah Markona. Nek duwe masalah iki aja critane gini, Siti ya. Lah mosok awakmu cerita wedhus, teko gen aku dadine apa? Sate, gule. Ngono lho sik tongseng barang jajal. Aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul li rumahmu kacangku ki melet ngisor ta. Lah ya mbuh aku lho urung tau roh kacangmu. Iso mrambat kok lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Lungguh nang dhuwur beras iki lho. Kok mundak beras entek pangani manukku. Ayo. Lah rumangsane manuk kuwi gragas apa piye? Tar ya delogok jaran. Mas, Apa, Dik? isi yo. Nah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Ndak pengen dah sampean. Awan-awan ngejak gulat apa ya seru. Awan rapopo engko bengi yo imbuh neh ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan ijlik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Misalnya sesuk aku mati kowe rabine ora jem. Yo ora no Mas Jo. Minimal yo nunggu sampean dikubur sik to. Oh, dasar paijem. Ayo tuh bisa naik, Ojo to, Dik, aku wedi lho. bisa khawatir. Jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu barang. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing selesai lho. Kok malah kelingian. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo toh. Aku janji, gak bakal ninggalin gue. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun ya.